dunungku aranku Dewa Amral. Kowe Dewa Amral dasar para nyata. kowe gatine apa teko prapta ning pertapan kene? Goleki dulurku tuwa. Dulurmu tuwa sapa? Nalindring Ndarawati Prabu Kresna ingkang singlar kelawan kewajibane. Ingkang ninggal kelawan kewajibane aku ora nrimakake. Kowe ngerti apa ora Menemban? Wola sinuwun yen sampeyan nakon karo aku kleru. Mergo aku ora weruh menyang endi kadangmu tuwa Prabu Kresna. Yen kowe ora ngerti kaya aja madeg sawijining brahmana. Pendhita kuwi awas-awas kiteng esti. Lah kok dadi malah kowe ora weruh kahanane kadangku tuwa. Yen ngono serban karo ketumu kuwi ming lelamisan. Kowe pandhita pulasan. Kowe pendhita ndok bosok jabamu putih nanging jeromu mambu. Wose gelem ngaku apa ora? Aku ora ngerti. Ora gelem ngaku obrak-abrik kaya. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Seno Nugroho. Selamat menyaksikan. Nggih Koko Prabu. Dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura. Koko Prabu Baladewa rayi para ngamarta ngaturaken pasegan. Panakrami kunjuk sandhap pada paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat sesembahan kula Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura Koko Prabu Baladewa. Jagat wasisane Bathara Wayatra jagat Pathik Indra Jaladewaku. Kyai sampun tamyasung paseganipun paduka Kyai Prabu ing Ngamarta ing mandhut dhateng Rakapura ing Mandura. Hagarya bombong raos sing manahipun ing Raka ing Mandura. Saha-sahanipun ing Raka tansah pinanganing kawidadan niring Sambikala Durga Mendhak Kala Sirna. Namung keparenga kula ngaturaken budya pangastawanipun ing Raka kunjung ngarsa paduka Kyai Prabu Ngamarta Kyai Darma Aji. Kula pun dicundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula. Koko Prabu mboten langkung kas kecakna pinarak ingkang langkung sekeca Koko Prabu ing Mandura. Kawula nuwun Kyai. Sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ing Raka ing Mandura. Dinten samangke menika wonten Praja Ngamarta Kyai Prabu Darma Kusuma. Baladewa kakangku. Aku ngaturake basaku katuru Baladewa kakangku. Kadangipun Kakang Yayi Werkudara. Siadi ngabektaripun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Yayi Bratasena. Ndak gegem dadiake jimat. Ora liwat prayoga numpun lenggah. Yo Werkudara. Kaya ora kurang kepenak praptanipun Kakang ning Praja Ngamarta dina samengko iki. Yayi kadangipun Kakang Werkudara. Koko Prabu nadyan ingkang raying Madukara pun Arjuna. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu Mandura. Janaka atur bekti lawan nata ing Mandura tak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Mandura Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin. Dayana ning kasantosan. Mugi kasih cak wanggen jeneng dika lenggah Koko Prabu. Janaka wis ora kurang prayoga. Pratanipun Kakang ana ing Praja Ngamarta iki, Kyai Arjuna. Nun Koko Prabu nadyan kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Koko Prabu. Kula ngaturaken sembah mangabekti kula kunjuk. Ya, nek kula sedewa. Kyai nek kula sedewa ndak tampa siratur bekti lawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang ing Mandura Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Mboten langkung kasih kecakna anggen jeneng dika lenggah Koko Prabu Mandura. Yayi pinten tangsen wis kaya ora kurang kepenak praptanipun Kakang ana ing Praja Ngamarta dina samengko iki. Kyai nek kula sedewa. Koko Prabu saestu damel gugup gagap guragapan raos sing manahipun ingkang raying Ngamarta. Krana rawuh paduka ingkang boten cecala ingkang saderengipun. Upami alit utusan gandhek sakembaran agengipun utusan Ayaka ing Mandura.
Bilih kelenggan menika paduka badhe kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta Koko Prabu ingkang rayi nedya angrakit rata maneka obro ing linangsing Jong Bandungji kinarya metuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken Hermawar kinarya miji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu kacihna tandha bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda Koko Prabu Mandura jagat wasisane kubutur wayah tur jagat Yayi nadyan nembe kawiyosing mangandikan kemawon persasat sampun tumplak punjen jinundul puyuh namung mugi andhadosna ing kawuningan tata cara upacara ingkang prajaning kemekatan menika kala wau boten satrepipun menawi paduka pisungsungaken dhateng Raka ing Mandura nadyan awis-awis kula sowan wonten negari Ngamarta nanging pangraosipun ing Raka ing Mandura pendak-pendak kula sowan wonten negari Ngamarta tan prabeda pangraos kula kados sowan nesu wonten negari Mandura mila mangsa kala menawi wonten wekdal ingkang mirunggan kadang-kadang kula para Pandhawa nedya tetinju dhateng Praja Mandura kaicalna jiga kalawan Pekewu Durgama Sangga Runggi Mandura karengku kados dene negari Ngamarta Yai Darmaji matur genging panuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu ingkang katen daya-daya kepareng kula cumadong dawuh menggah menapa ta wigatosipun dene paduka kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta menawi kepareng kawedharing kathah wonten kababarna nanging merawi wadi tumraping para kadang sentana monggo Koko Prabu kula dherekaken manjing saklebeting kedhaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Ngamarta Koko Prabu Baladewa Yai kadang kula ing Ngamarta wonten timbalaning ngadew mugi andhadosna ing kawuningan bila sawanipun ingkang Raka ing Mandura dinten sak mangke menika estunipun boten budal saking negari Mandura liripun ngados pundi dene paduka pareng-pareng dawuh ingkang ngados mekaten Yayi mugi andhadosna ing kawuningan nalika semanten ingkang Raka ing Mandura bidhal saking negari ing Mandura lumarap nedya sowan dhateng negari Ndrawati ing pengajap nambani dhateng raos kula sawetawis dangu boten panggihan kaliyan kadang kula ing Ndrawati raos ana ing tang bangkit sinuyudan kaselakanku macelu kula pepanggihan kaliyan kadang kula pun Yai Prabu Kresna ewadene nalika ingkang Raka prapta wonten negari Ndrawati kados menapa gaweke manah kula dene negari Ndrawati katingal komplang negari Ndrawati katingal suwung mongko sampun boten kirang-kirang anggen kula ndangu dhateng sakathahing para nayaka lan punggawa lan kula warga ing Ndrawati wonten pundi lenggah Yai Prabu Kresna teka tilar kedhaton ing Dwaraka mboten wonten ing saged ngaturaken wonten pundi tindakipun kadang kula ing Ndrawati mboten wonten baban ingkang menga andha ingkang suwende banon kang tinumpuk lulunan ingkang puntes tumuli bingung raos ing manahipun ing Raka ing Mandura mboten wonten ing gumana musik salebeting manahipun ing Raka ing Mandura kejawi namung kadang-kadang kula para Pandhawa jernyatanipun antawisipun Ndrawati lan Ngamarta menika kalih-kalih ngatunggal tiganipun ngemor menika Mandura mila menawi wonten lelampahan ingkang tumanduk wonten Praja Ndrawati menika ugi dados tanggel jawabipun kadang-kadang kula negari Ngamarta inggih kadang-kadang kula para Pandhawa mila Yai sawanipun ing Raka ing Mandura dinten sakmangke wonten negari Ngamarta namung badhe caos suninga bilih kadang paduka Yai Prabu Ndrawati sawetawis wekdal nilar Praja Ndrawaka monggo mboten dipun pangertosi wonten pundi lenggahipun kadang kula Yai Prabu Kresna Yai Prabu Darmaji Bu sapandurat kagiat sotaning manahipun ingkang rayi Ngamarta krana paduka paring dawuh ing mekaten Koko Prabu ngemuti bilih Koko Prabu Ndrawati menika dados pujangganing para Pandhawa Koko Prabu Ndrawati menika dados ing para kadang Pandhawa upamiya Pandhawa menika ngendika seklimah tindak sepecak mboten nate kantun tansah tetarusan lan duka Koko Prabu Ndrawati ewadene riki lenggan sakmangke jengandika Koko Prabu rawuh wonten ing Praja Ngamarta paring dawuh bilih Koko Prabu Ndrawati nilar Praja Ndwaraka mongko mboten wonten baban ingkang mengandha ingkang sumindhe banon kang tinumpuk Koko Prabu ingkang sepisan ingkang rayi ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene ndungkap angka kalih menapa ing kedah katindakaken dening Punta sakadang kula mboten badhe selak
supados sak mangke Koko Prabu Ndarawati tumunten kundur marang Projing Dwaraka Koko Prabu Mandura. Lah menika Yai ingin kula kajengaken napan kados mekaten menika jenyatanipun jagat menika sampun dados paseksen embanipun Pandhawa menika kreta lan jarane wonten kusipun Yai Prabu Kresna. Monggo kreta lan kuda menika kala wau mboten badhe rumampah menawi mboten kinusiran dening Nata Indrawati. Monggo dinten samangke Yai Prabu Kresna nedheng nilar praja mongko mboten wonten ing pangertosi wonten pundi lenggahipun kadang kula Yai Prabu Kresna. Mila sanget panyuwunipun ingkang Raka ing Mandura. Dinten sakmangke perkawisipun Projing Ndarawati anggenipun tinilar dening Nata Ndarawati menika kula pasrahaken dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Yai Prabu ngemutana bilih sampun marambah makaping-kaping Yai Prabu Kresna menika tansah damel kesaenan dhateng para Pandhawa. Ngibaratipun Pandhawa menika nandhang pepeteng Yai Prabu Ndarawati saged madhangaken Pandhawa nandhang ribet Yai Prabu Ndarawati saged ngudari ribet menika kala wau. Mila sanget panyuwunipun Raka ing Mandura wonten suka lilaning penggalih dinten sakmangke Yai Prabu paringa dawuh dhateng sangganing para kadang Pandhawa supados angulari wonten pundi lenggahipun kadang kula Yai Prabu Kresna. Baladewa kakangku Werkudara piye? Sadurunge aku tak jaluk sarta aku tak nyuwun prisa karo Baladewa kakangku. Ya Werkudara kuwi arep takon apa? Perkara Pandhawa widak sebut kreta karo rejaran Kusire Nata Ndarawati pancen jagat iki wis dadi paseksen. Jagat iki wis bisa nekseni yen to antaraning Ratu Ndarawati lan Pandhawa ora bakal bisa dipisahake. Nah ing aku tak takon karo kowe. Perkarane apa? Dasarmu apa teko kowe masrahake lunganing Ratu Ndarawati marang para Pandhawa? Werkudara, iye. Apa pun Kakang dadak ngambani aturingipun Kakang? Baleni perkara kuwi endi? Antaraning Amarta lan Ndarawati menika loro-loroning atunggal ingkang ora isa dipisahake. Mula bot repoting kadangku Yai Prabu Kresna uga dadi bot repoting kadang-kadangku para Pandhawa. Mula ora bakal bisa diselaki meneh yen to kanan negara Ndarawati iki dadi tanggung jawabe kadangku Yai Prabu Punta sak kadang-kadang. Takon apa? Kowe karo Ratu Ndarawati kepernah apane? Aku kadange tuwa. Kena ngopo adimu lunga malah mbok pasrahke marang wong liya? Kowe sing tinemu tuwa malah tenguk-tenguk kendangan cila tumpak. Apa kaya ngono kuwi dianggep wong tuwa? Yen pancen Ratu Ndarawati iki lunga tenan, Kresna kakangku nilar Projing Ndarawati aja mbok pasrahke marang Pandhawa. Nanging tumrapaku kowe ngedadi panuntuning Pandhawa. Piye carane supaya Ratu Ndarawati iso ketemu lan tumliku Ndrono Projing Ndarawati? Ora kok masrahke marang para Pandhawa. Yen kowe masrahke marang para Pandhawa, kowe tak anggap ratu ingkang wisuh lumuh ngentasi perkara, ora gelem tanggung jawab perkara kahanan negara Ndarawati. Monggo jagat wis dadi paseksen. Yen to Baladewa iki kadange werda Ratu Ndarawati, apa kowe ora isin? Apa kowe ora wirang? Dimidhangetake para kawula sanegara Ngamarta akeh semene. Padha ngrasani marang Baladewa ing atase adine lanang lunga, kakangne ora goleki ning malah pasrah karo wong liya. Apa kakangne wis limpoh, apa kakangne wis picak? Kok sik kok omonganmu kok ora penak to? Ora perkara nggo ora penak, ning aku njaluk tanggung jawabmu. Mula gage saiki apa tembungku ya ora penak? Ora penak nggone ngelokke pun kakang wis limpoh, apa kadange tuwa Yai Prabu Kresna kuwi wis picak? Tembung mau mungkin Arya Samudana tegese wong tuwa sing ora gelem tumandang karya, wong tuwa sing isane masrahke lelakon iki karo sing enom, sing gerang ning enak-enak lungguhan sila tumpang kendangan dengkul. Nek pancen arep golek Ratu Ndarawati, ayo goleki bebarengan, aja masrahke perkara iki marang barep. Barep iki elek-elek ya Ratu, ala-ala ya Nalendra. Barep iki wong kang sinambiran pakaryan nyekel kendhu kencenging negara Ngamarta. Amis baji ning negara Ngamarta yen ning pundhake barep. Malah kowe teko-teko wadul ana wong ilang ya men, mudar ya men. Werkudara, ana apa? Yen tembungmu kaya ngono kuwi tegese kowe ora melu marang kahanan Yai Prabu Ndarawati. Sing tak anggap ora melu kahanane kuwi Kresna dudu kok Pandhawa. Sire piye si adik matur kaya mengkono? Dasarmu apa? Ngerti ya, Kresna kuwi duwe kewajiban. Kresna kuwi ora urip ijen. Kresna ora mung mengku negara Ndarawati.
ning uripe Kresna ning jagat kuwi minangka dadi pujangganing para Pandhawa minangka dadi suwing para Pandhawa ngerti yen to Kresna kuwi dimomongan kok malah lunga malah ora tanggung jawab yen pancen momongane mengko batin slebar ora karu-karuan sapa disalahke ya disalahke ya ming Kresna kakangku kula wong yen duwe tanggung jawab sing akeh ya aja penak-enak kabeh enak aja mung lungguhan sila tumpak nanging kudu nindakake kewajibane kanthi tuntas nindakake kewajibane kanthi rampung monggo Kresna kakangku duwe pamong duwe wong sing dimong ya ki Pandhawa teko malah lunga saka negara Darawati tegese Kresna wis ora tanggung jawab karo Pandhawa tegese Kresna wis ora melu karo para Pandhawa sebab Kresna wis mentala ninggal marang para Pandhawa yen Kresna wis ora melu marang para Pandhawa gunane apa Pandhawa melu karo Ratu Darawati weh kok malah kriwikan dadi grojokan keguyon dadi tangisan ki piye Werkudara nggih tekaku ning papan kene iki sayepi mung bakal wadul perkara Yai Prabu Darawati nggone lingkar praja ing Dwaraka anakku nyuwun sak biyantune Yai Prabu Ngamarta sak kadang-kadang supaya ngupaya menyang didrunge kadangku Yai Prabu Kresna tembungmu mau njaluk sak biyantu aku iso nampa ning tembungmu ingkang sepisan mau kowe masrahake perkara iki marang bareng kakangku tegese kowe ora arep melu-melu perkara iki saiki bareng tak desek rembug kaya ngene tembungmu nyuwun bantuaning para Pandhawa yen pancen tembungmu seto anggo sing nyuwun pambiyantuning para Pandhawa ayo padha bebarengan ngupaya menyang didrunge Ratu Darawati lah yen tembungmu masrahke perkara lungane Kresna kakangku marang Pandhawa Werkudara sing ora sarujuk Werkudara sing ora mathuk yo wis yo iso wah mengko malah tekan endi-endi Yai Prabu wonten timbalane ngadan aturipun kadang kula pun panenggak inggih menika pun Werkudara sawanipun ing Raka ing Mandura ingkang sawit kula jabel masrahaken gak babakan Yai Prabu Darawati anggenipun nilar projek Ndara dhateng kadang kula ing Ngamarta namung samangke monggo dipun upaya sesarengan kados pundi saranipun lan caranipun supados kadang kula Yai Prabu Ndoraka enggal kondur wonten negari Ndarawati mesaken dhateng sangga para kawula Ndoraka ingkang sami tinilar dening Yai Prabu Kresna bebasan sapu ingkang ilang suhipun pating slebar boten kanten-kantenan numbuk bentus nungsang kuyang lampahing para kawula sanegari Ndarawati Yai Prabu Ngamarta sikra-sikra yen sikra ngrake nawang sesangka Narendra mbak marwa sing sang katriku mulung mangremak ing wadya Kurdapura reka kiri nanggono magawiya gelarira wang-wang didemadhaning pasewakan negari Ngamarta nalika semanten sami midhangetaken panggenipun Nata Agung ing Mandura Sanata Prabu Baladewa miwah nata ing Ngamarta Prabu Darmakusuma ndadosaken tintri madyaning pasewakan negari Ngamarta nadyan sak kathahing para ingkang sami gantung seba datan wonten ingkang mobah ora ana ingkang musik mula gawe kanyut minangka wardu kanyut jarwe ganten wadu jarwe wakeca kenang durung abang ida drumanding dasaring pertara kasaru geger njaba piyak ngarsa tang pinguri seban bonamu apa to kang dadi darunane ora rumajan rangke gajah medha saka wantilan kejawi namung wonten sawanipun Brahmana ingkang sampun laduk yuswa minggah madaning Datraya miyak kang samya sumaya ndadosaken hur kang samya tumingal mangrombeng para kawula kanca piyak-piyakna daya minggih
nira kalih pisan yen ngandika magawe pranta yen ngandika magawe pranta paripurna nampi sabda pangandika paduka menika kadidene wonten satunggiling brahmana ingkang sampun keladuk yuswa ing ngabiyantara wonten Praja Ngamarta. Koko Prabu menapa menika tasih sumitranipun Paduka Kanjeng Koko Prabu jagat dewa batur jagat pangestu. Nadane ngono ing Mandrana bisa-pisan menika ngawuringani dhateng brahmana ingkang sowan ngabiyantara mersani Kyai Prabu Darma Kusuma. Werkudara, iki dukunmu sowan mrene iki piye? Wah, aja ngawu gawar ngawur. Aku durung tau tepung karo pendhita kuwi mau. Yai, tumuli katimbal ana. Menapa wigatosipun dene wonten satunggiling brahmana ingkang sowan. Menawi sekinten mangke sowanipun menika badhe ambabar kesaenan. Kyai Prabu Kedang lenggahe ber budi bawa leksana nanging menawi namung badhe ambu budak banyu bening kawontenan negari Ngamarta. Ingkang raga ing mandura ing sakah ngunduraken dhateng pandhita menika. Koko Prabu lenggah ingkang langkung sekeca kula nuwun ngestaken dawuh. Penemban sampun kinten kula tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh. Panjenengan menika kula nuwun sewu brahmana sinten peparapipun lan mingking saking pertampan pundi penemban? Ngilahe nawi kena masto namat sidam kula nuwun pangapunten sinuwun menawi paduka dangu kaliyan kula menika brahmana wingking saking bumi belah wonten ingkang sudi mestani dhateng kula menika pun begawan mantrika sinuwun. Begawan mantrika inggih wingking saking pertapan bumi belah kasinggihan mekaten sinuwun. Menapa leres kula menika sowan ngersanipun sinuwun Prabu Untadewa? Inggih boten wonten kalih kula ingkang dados Nalindra Ngamarta pun Puntadewa penemban. Oh alah syukur. Sesuk nek arep lunga watuke tambah dhisik. Niki wau merga ngombe es campur. Teng mergi mila lajeng watuk kula menika kumat-kumat nggih. Begawan Mantrika. Nggih, panjenengan sinten? Aku Nalindra Mandura Prabu Baladewa. Oh inggih, dipun tepangaken kula pun Wantrika. Iya, Wantrika. Penemban wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa? Sarta menapa ing dados sedyanipun jengandika penemban rawuh wonten negari Ngamarta. Menika ngaten nggih sinuwun. Kula menika nuwun sewu. Satunggiling brahmana ingkang sampun keladuk yuswa ning nuwun sewu engga umur kula ingkang sampun 86 menika kula menika dereng sesandingan kan setunggiling wanita. Mangka kula menika kepengin sanget gadhahi turun supados pinardawa pamulyanipun anak putu kula benjang. Tumunten kula nglampahi tapa, kula nglampahi priatos. Inggih.
wonten ing madyaning alam pasumpenan nalika kula lampah priatos kula menika nampi dawuhing dewa Wantrika kowe bakal entuk turun sarta bakal pinardawa kamulyanmu kamulyaning turun-turunmu besok bakal kasembatan waton kowe mengku sawijining wanita wontene wanita menika kala wau dawuhipun dewa menika mijil saking negari Ngamarta metu saka negara Ngamarta inggih sinuwun lajeng sinten Penemban miturut dawuhing dewa ingkang sampun kula tampi wanodya ingkang badhe kula wengku garwa menika kula nuwun sewu naminipun Dewi Waradrupati sinuwun Dewi Waradrupati inggih Dewi Waradrupati menika ingkang benjang badhe ngandhut jabang bayi anak kula lan nglairaken turun kula satemah pertapan bumi belah menika kula nuwun sewu menawi kula sampun pejah benjang wonten ingkang nglenggani lan saged pinardawa kamulyanipun pertapaning bumi belah sinuwun Werkudara piye kowe krungu kahanan kaya ngene iki wah manut karo mbarep kakangku sing duwe Waradrupati Mbak Yu kuwi mbarep kakangku ora katon kaget atine ora katon bingung wis dirungokke wae ora usah melu-melu kok ora melu-melu piye to Mbak Yu Waradrupati garwane Kyai Prabu Darmakusuma arep diayunake karo pendhita tuwek Armodang niki kok ora melu-melu ki piye tinimbangane kowe karo aku keluputan wis meneng wae rungokno pengendikane bareng kakangku Penemban kula wonten paring ancawuh menapa paduka Penemban saestu tresna dhateng Waradrupati weh iki najan dereng pinanggih ning kula sampun nate sumerep fotonipun wonten pundi wonten ing media sosial kula niku arep kula niku pun tuwa kula niku iso dolanan YouTube menika sok kula nggih dolanan kula menika mila saged mangertosi sinten Dewi Waradrupati nalika semanten wonten sewu niki wau namung intermezzo mboten kasinuwun kula menika nyampun dipun paringi dawuh kaliyan para dewa dewa sampun maring gegambaran wujudipun Dewi Waradrupati ya menawi dipun tandhingaken kaliyan umur kula menika inggih boten banding kula kinten Dewi Waradrupati menika yuswanipun nembe 3 dasa gangsal nanging boten klentu menika nembe mateng-matengipun wontene kula menika sampun 8 dasa 6 sepalikipun kemawon boten wonten mila kula nika sing kula goleki niku wong wadon sing do gemati tun wong wadon sing telaten sabar telaten tur ikhlas ngladeni priya ingkang umuripun 86 menika menawi mboten sabar menika malah emosi mangga inggih Penemban inggih sinuwun monggo putri Pancala Dewi Waradrupati menika putri ingkang sabaripun kliwat ikhlasipun ugi kliwat mila menawi mangke menika sesandingan kaliyan kula piyambakipun tentu mboten kesesa anggenipun ngladeni kaliyan kula upami wiwit jam 7 ngaten mbok menawi kedadian jam 2 mergi kedah sabar saestu nanging mboten sabar mboten badhe kelamaan kangge wong tuwa kaya mangka kula ya kudu ngombe ndok bebek paling mboten sedina niku 40 seprete 8 liter niku mawon nembe tingil-tingil wonten jawuh mugi pendhita apa kernet to kula menika pendhita omongane blanyangan
mboten blayangan nyatanipun kados mengaten kula niku janjanipun jujur mawon nggih sinuwun Prabu Baladewa. Ya piye? Kula niku bojo kula niku sing terakhir wingi kula lereni lek dadi bojo kula ulike tenggene wong tuane. Lho nek ngono wis tau tate duwe bojo. Wong salwangsul. Ping 6 ketoke nek mboten krenten. Ping 6 nggih ana niku asale anggo padake wong cepete. Ping 6 kula duwe bojo niku kabeh kula balekke tengene wong tuane ana sing nomor 1 niku mboten tau sabaran. Karepe apa butuhe terus sadet saknyet ngoten niku ya wong tuwa kok kon sadet saknyet. Yen wis rekasane ra jamak-jamak tumuli kula balekke. Sing nomor 2 niku sabar ning nuwun sewu. Kagaduhan aji-aji kul buntet. Lho kok kagaduhan aji-aji kul buntet? Lah nggih menika nggih mbak arep sabar nek duwe kul buntet niku nek mboten ketemu nggone lho. Iya. Nggih. Terus kula balekke tengene wong tuane. Sing siji niku mandul. Oh. Carane nama jenenge niku wiji niku mboten iso tukul. Bolak-balik mboten tukul-tukul. Anggere entuk 3 sasi mandeg entuk 3 sasi mandeg kula balekke wong tuane sing nomor 4 niku apik ning bisu. Dadi kula bingung lek komunikasi ming am. Lah, malah Perkudara. Apa? Kowe kalah lho, kalah ya men. Kowe ming 3, ya to? Kowe ming naga kene Arimbi ora ngayu. Iki nganti 6 lho pendhita tuwek arep modal kok golek bojone. Wah, wis benengke wae. Ing ngongkon sekawan mriko nuwun sewu. Sinden. Oh. Wah, ning galake ra umum. Masa nek mboten keturutan kok terus nggawa lading. Kula ajeng ditusuk. Oh. Jenenge sapa? Prastiwi. Manjane ora umum. Dedeg piadeke mboten sepinten. Aduh sing kon njaluk dibopong. Kok nyemplung ke ember barang gregeten kula idak sirahe. Nesu terus mulai tengene wong tuane. Sing nomor piro? Sing nomor 4, sing nomor 6 nggih 5 nggih sinden. Oh iya. Nggih. Ning pecah Lho. Mati. Pecah nembe tikang dinten kula rabi niku pecah. Oh lah ya wis. Lah ing angka 6 calon kula nggih sinuwun anu Dewi Waradrupadi menika. Mila ingkang menika sinuwun dinten nyamani wonten Sukalali ing Benggali netepi dhateng jengandika menika Nalindra ingkang berbudi bawa laksana. Nalindra netepi ing pangandika jagat ning ngantos keberbeken dhateng umandangipun sinuwun Prabu Ngamarta bilih Nalindra ingkang aludira seta. Tegesipun panjenengan menika mboten ngemongaken wujuding brana picis nadyan sugeng paduka dipun suwung dening liyang kemawon panjenengan maringaken menapa panjenengan kula suwuni tulung supados sak mangke gesang kula menika mulya ingkang garwa Dewi Waradrupadi kula suwun pikantuk menapa mboten sinuwun Begawan Wantrika wonten timbalan ing Adawa yen to pancen penemban Wantrika tresna kelawan Atma kawan garwaku Waradrupadi dina samengko aku ora bakal lowol sarta anggrundel Waradrupadi boyongen dimen Perembahan Darbi turun saka garwaku Waradrupadi Perembahan menika saestu iya lahir batin alah Dimas wis samapta ing gati sawega ing diringgonku nganggo jaya kawijayan ngaji guna kasantikan jebul sinuwun Ngamarta menika netepi dhateng pangendikanipun para ingkang sami sampun mangertos dhateng panjenengan Nalindra ingkang lair batos lila legawa
donya dumugi ning akhir menika namung paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Puntadewa. Baladewa kakangku, Werkudara piye? Rungokno. Percaya apa ora? Wah, tiwas kowe karo aku mbelani mepalangi karepe Begawan Wantrika aja nganti kelakon mboyong Waradrupadi nek sing duwe menehke kowe arep apa? Lah ya wis. Wong nyatane Yai Prabu Darmakusuma wis maringake garwane Waradrupadi diboyong dening Begawan Wantrika. Ning apa iki ora elek kedadiane? Ing atase Nalendra nyanding Prameswari, monggo Prameswari dibutuhake dening ya kuwi Begawan Wantrika tumuli diparingake iki mengko ala pocapane Werkudara. Penemban mung kang sangka kuwi yen to penemban wis nampa pangandikaning ingsun sabubaring masewakan jeneng ingsun nedya tumuli manggi lawan sira penemban lan ngaturake garwaku Waradrupadi penemban. Pandhita kang kinare wangsit pindha kumbang ngajaping tawang susu angin ngendi nggone Bombong raos sing manahipun ingkang abdi pun Wantrika sinuwun menawi tetela mekaten tumunten kula nyuwun pamit madhal pasilan kula tenggo alun-alun menawi mangke sabibaripun masewakan Gusti kula antu rawuhipun sinambi kanan nganti ingkang garwapun Waradrupadi badhe kula baya wonten ing pertapan panggenan kula sinuwun surti ting ati-ati duga-duga digawa Begawan Wantrika memisah kendhawi. Sewu-sewu karapatan iku ning Raka Tadawadana. Dinten sakmangke kula mboten saged ngentosi sabibaring pasewakan. Koko Prabu kepareng paduka kados pundi tene-keting sareng kula kata-kata matur sampun Nyai Prabu Darmakusuma. Mengripun Begawan Wantrika menika kula wau kula dadosaken enget dhateng kawontenan ing Nedeng Lampah. Enget perkawis menapa Yayi? Mboten pamunten. Kula kepareng medal jawi rumiyin. Awit titian kula Kyai Puspadenta supe kula cancang mangke mawi ngamuk ketiwasan Kyai. Werkudara. Nggih. Teka Dimas uga maju nggone ngabyantara eneng apa? Wah, barep kakangku sing gedhe pangapuramu. Aku ora iso ngenteni sabubaring pasewakan. Sebabe apa Dimas? Aku mau sowan ning negara Ngamarta nggawa gada rujak polo lali durung tak sendhekke aku njaluk kamu. Aku ora ndangu. Kula sowan mriki iki kala wau supe dereng pamit sembodra. Mengko aku sing mamitke. Dereng pamit karen Sri Kandi. Mengko aku sing mamitke. Boko Prabu. Apa dianggep aku ora ngerti Dimas iki mau mung dadi pawadan Koko Prabu Mandura lan Werkudara iki padha sarembug nggone ora padha narimakake yen to garwaku Yayi Waradrupadi tak paringake marang Begawan Wantrika apa dikira aku ora ngerti mula Janaka ora usah melu-melu yen to Siadi isih tresna kalawan pun Kakang aja nganti tetel kanalindraning nata ing Ngamarta Prabu Darmakusuma awit aku nglincati marang wewatekaning nata Ngamarta Janaka ulunten paring adhaw dina samengko malah kowe tak kongkon yen bisa penggaken Koko Prabu Mandura lan kadangmu ya kadangmu tuwa ing Jodipati Werkudara aja pisan-pisan wani nyempalani Pandhita Begawan Wantrika gedene balekake Begawan Wantrika yen to kateman kaya mengkono tegese adi-adiku ora bisa ngreksa marang kalaindraning nata Ngamarta Prabu Darmakusuma
Nai ngaten terwaca dawuh paduka. Bareng nyuwun pamit madal pasilan. Penggaan kamurkaning Koko Prabu Baladewa sartaning Kadang Munjadipati kira-kira Dimas Arjuna wani apa ora wantun. Koko Prabu Mandura Kakang Mas Werkudara menawi panjenengan Jatasi Begawan Mantrika kula jatosi. Kowe arep matur apa? Nggih. Estripun namung ngemontaken dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu. Menawi badhe Paduka tindakaken menika kala wau mboten sae Koko Prabu. Ingatan nyadan Paduka menika sampun kondhang kawentar. Nalendra ingkang lila legawa sampun malih wujuding brana picis nadyan. Seda Paduka kasuwun dening tiyang sanes waton menika dados kamulyanipun tiyang sanes tertentu Paduka maringaken namung menawi pamanggihipun ingkang rayipun wragil menika mboten trep ing ngantasipun Kakang Mbok Waradrupadi kasuwun dening Brahmana teka Paduka maringaken kabagyan sinanding tumraping Begawan Mantrika nanging kados menapa sakit penggalipun Kakang Mbok Waradrupadi. Sedewa kula maring dawuh ora usah melu-melu perkara iki. Pala becik bener luput kabeh tak pasrahke marang purbaning Hyang Mahanasa. Apa ingkang garane aku wani tanggung perkarane. Oh inggih menawi tela mekaten kula semanggaken dhateng Paduka. Borong anggen Paduka badhe menggali perkawis menika Prabu kula semanggaken. Bubarno kang padha sebengsun kundur ngedaton. Kula nonton mandhal wasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Turna ganti ning Paranggilan. Sanusa kundur ngedaton jeluk saking dampar kencana. Kinapit gambaran gading. Kadhiraken sangganing Promban Cedi. Katinon saking Mandura tindak sinara telawon katinon saking Mandura kaya tansah katon ubayane. Sayole binatang menungso ratatanan pendhita tuwek ora ngruh karo kang ora mesak godhong kira. Jagat iki digelar ora mesak godhong kira. Oke wong wadon sing isih kenya aku dadi kowe ngame-ame garwane Kyai Prabu Darmakusuma. Yen kowe matur kesang Kyai Prabu Darmakusuma mesti wae diwenehake diparingake karo kowe. Ning apa memper kowe gerangan ngrusak pagrayu eblek. Oh nyata Prabu Baladewa kowe gendhak sikara karo aku. Monggo aku ora duwe perkara karo kowe. Apa dianggep aku wong loro saudon telu saurupan? Apa mbok anggep aku pendhita cepete? Kowe ngungasake kaprawiran gunake kasantosanmu ya. Akalmu alah karo akalku tak damu ora lumpruk dadi wanda aja duntang Begawan Mantrika garing ati. Werkudara ndak sawang nggonmu nungko lakune Begawan Mantrika. Kowe nesu nganti bengok-bengok kaya bocah cilik. Ngendi-endi to amuk-amuk, ngendi-endi kok trajang. Bareng ketemu kok mundur brangkang. Wah, manus maning jajalanan. Jebul wis betengi karo awake Mantrika. Dasarmu piye kowe kandha kaya mengkono? Nalika semono tak kandhani supaya bali aja ngayunake marang mbakyemu ya Kyai Waradrupadi. Nanging mangkot wangkal Mantrika. Wekasan gawe muntaping pun Kakang. Tak piloro Begawan Mantrika. Mundur tak kira bali ning negarane. Tak kira bali ning pertapane jebul. Matur mlantam sakti gunakake Jaya Kawijayan. Werkudara, aku didamu kaya pepes bayu kang tapis ora duwe kekuatan apa-apa. Nglumpruk tanpa daya.
Wah, yen pancen kowe kalah semingkira. Aku sing bakal nandangi mantrika. Yayi, Surtiting hati-hati, minggir trajange dhewe. Kakang Mas kula nuwun sewu mangkir. Mara remang muswamya ngambeng kati karunaning kasose yane marga memalakum Sedewa wonten timbalan ana wong tuwa arep mangkat mikirke malah mbok penggak. Nuwun pangapunten sewu-sewu kalpatanipun ingkang rayi tadah wadana. Ya piye? Kula mboten badhe anyas dhateng kasektenipun Kakang Mas Jodipati. Tuwin kula mboten badhe wantun ngilani dhateng kasantikenipun Kakang Mas Werkudara. Kula pitados Kakang Mas menika setunggiling satria ingkang sekti kalintang jayaning perang. Nanging nuwun sewu. Sampun maneka kadoha Kakang Mas nadyan Koko Prabu Mandura menawi mengsah begawan mantrika menika mboten badhe saged unggul. Lire piye kowe matur kaya mangkono? Inggih. Kula mangertos. Kula mangertos. Ngibaratipun geni mantrika menika nedheng mubal. Dipun sirama mawi toya mboten badhe sirep nanging malah kepara badhe angombro-ombro. Terus kudu lakoni iki piye? Yen kanthi barep kakangmu menehake Waradrupadi Mbak Yuku marang Prantika Kedah mawi Karti Sampeka. Karti Sampeka sarane piye? Kakang Mas matur nimbali ingkang putra ing Pringgondani. Ingkang putra anak kula pun Garuka katimbalan nusawan wonten Garing Amarta. Wah, iya Stiwa. Dawuh Rama Kyai ngantos kagiat raos sing manahipun ingkang putra ing Pringgondani nampi timbalanipun Kanjeng Rama Kyai Jodipati. Gadot wonten timbalan dudu aku ingkang duwe wigati lawan kowe nanging pamanmu mbumira tahu Sedewa ingkang bakal paring dawuh lawan kowe. Wonten dawuh paman dalan ora ning kene nggonku bakal paring dawuh kelawan sira kula Pringgondani keparengipun. Ayo rada ngadoh sawetara. Nuwun mampun Ngamas. Kula nyuwun wekdal sawetawis sampe jagongan anak kula pun Garukaca. Janji ora iso ngrampungi gawe. Ora iso gawe Srana Pendhita mau minggat saka negara Amarta. Wah, aja kelakon dosa gecek ndasmu. Inggih ngestaken dawuh Koko Prabu nyuwun pamit. Yo, sing ati-ati, pasrahe karo kowe Dewa. Nggih, ngestaken dawuh Garukaca. Monggo kula diraken. Gatotkaca tinon mapak Karkasuta tekapira Kresna Parta manehar sakti nira ing ujaran wong-wong semunggar cita. Lamun satemene sira kulup ora nderek sowan marang negara Ngamarta krana pasiwangan mula sira kulup ora mangerteni yen to satemene ana pirembugan antaraning Pandhawa lan Kanjeng Koko Prabu Mandura. Bab menika kula boten kepengin ngawuningan ingkang langkung wigatos sak mangke manter timbalanipun Kanjeng Kyai Jodipati. Wiji dhateng wiswanipun ingkang putra ing Pringgondani keparengipun paman kados pundi kula ana pandhita ingkang kepengin ngayunake kelawan awakmu ing Ngamarta ya kuwi Kakang Mbok Ayu Waradrupadi. Monggo Kanjeng Koko Prabu Puntadewa semaringake Waradrupadi binayong dening pandhita mau. Nggih. Mula aja nganti gawe geger. Para kawula ing ngantos Nalendra ing Amarta maringake garwane marang Liyap. Nggih, keparengipun
Gatotkaca tak dawuhi manjing jroning Gendhoga. Mengko yen Pandhita Wantrika mau tekan kene, Gendhoga tak paringake marang Pandhita. Tak akokake yen to isi Kakang Mbok Ayu Wara Drupadi. Nanging mengko sawise kowe tekan pertapaning Pandhita mau utawa negara ngendi wae, Mbok, aku ora ngerti. Yen to ana ingkang bakal mbuka tutuping Gendhoga gondelana sing kenceng ya nggih. Lho nggih, ngestaken dawuh. Kejaba mbok gondeli, nggonmu gondeli nggunakno daya kekuwatane ngaji Narantaka. Lho nggih. Supaya ora ana ing kawasa mbuka tutuping Gendhoga. Nuk ngestaken dawuh. Yen wis upama ana ingkang bisa mbuka tutuping Gendhoga, aku njaluk lawan sira kuluk kakren jembar lan rupaing pertapan papan panggonane Begawan Wantrika. Upama Wantrika iki mau utusaning Narendra, takreng sarta ukuran jembar rupaing negara ingkang wis wani utusan karo Pandhita Begawan Wantrika mau. Lho nggih, ngestaken dawuh. Yen wis ketok jembar ran-orane negara mau bakal tak byuki Batang Sayu Paman. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Lho nggih, matur sembah sewu nuwun Paman. Raden. Nyari wangsit pindho kombang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone Wantrika wonten dawuh menika sinten ditepungake wae aku Ragil Pandhawa satruning Bumi Ratawu Raden Sediwa. Oh panjenengan Raden Sediwa ya pancen kaya mengkono. Mboten nginten babar pisan bilih kula badhe dipun pulasara wonten negari Ngamarta. Mboten jumbuh kangendikanipun Siun Prabu Darmakusuma inggihipun sampun maringaken nanging nadyan kula ijen tanpa ruwang. Kula mboten ajrih kaliyan kastiasanipun tiang-tiang Ngamarta. Sampun ngantos namung majeng mboko setunggal kula aturi ngebyuki Batang Sayuta kula mboten badhe mundur Raden. Ya. Aku percaya marang kasudibyanmu, aku percaya marang kasantikanmu. Inggih. Ning cukup semene wae dicupet nggone padha mangun peperangan adu atos sing balung kuleting kulit. Inggih keparingipun Wantrika wonten timbalan. Aku diutus dening Koko Prabu Puntadewa kinen maringake ya kuwi Kakang Mbok Ayu Wara Drupadi. Nanging aja nganti kebledukan sarta kodanan sayaning Kakang Mbok Ayu Wara Drupadi. Tumule tak panake ana jroning Gendhoga. Lan ngerti ya, Gendhoga iki isine Kakang Mbok Ayu Wara Drupadi ingkang mbok karepake Wantrika. Kagat risang kapirang rinangkul kinempit kempit dosang retnaning bawana. Aduh Raden, kula nyuwun pangapunten menawi kula deksura ing patrak tilar dhateng tata krami miwahi unggah-ungguh nyata paduka Raden ingkang saged damel lega raos sing manahipun ing abdipun Wantrika. Ya mula kang sangka kuwi gage Gendhoga iki gawanen bali marang negaramu utawa ing pertapanmu. Inggih wis tak pasrahke marang kowe. Marang kowe nyunake pangapura Koko Prabu Mandragiri wis mulasara kelawan kowe ya Wantrika. Mboten dados menapa jer kula mboten ngraosaken sakit. Malah sakmangke keselak nata ing raos kula daya-daya kula saged to anyeti dhateng putri Ngamarta Dewara Drupadi. Keparenga sakmangke kula nyuwun pamit Raden bidhal dhateng wangsul dhateng pertapan. Mondhong wujuding Gendhoga ing isi Gusti Ayu Wara Drupadi. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kula nyuwun pamit Raden. Iya, Wantrika aja kaya bocah cilik. Mangkat dina iki nggih kesaken.
ngembek marwa iku mulung katriku mulung mangrempak ing wadya kurda kurda kula rek kiri-kiri prananggana magawe gelar Sarawu Paduka kula ngaturaken sembah sumengkeping pangabekti kula pun Yai Putri Pancala wis ndak tampa ora liwat pangestuning pun Kakang Tampanana kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan kenging menapa katingal rengu pasuryan Paduka mlebet wonten ing kedhaton negari Ngamarta Yayi Dewi wonten dawuh sinuwun ngerti jroning pasewakan iki mau ngrembug mindraning Koko Prabu Ndrawati nggone nilar projeng Dwaraka mongko ora ana baban ingkang mengandha ingkang semendhe banon kang tinumpuk lulunan ingkang puntes bingung-bingung penggaling Koko Prabu Mandura tumuli pasrah babagan Koko Prabu Ndrawati nggone mindrat kelawan para Pandhawa durung rampung nggone padha ngrembug babak anglayoni jujul anu suturake dening Begawan Mantrika bakal pinardawa turun temuruning sang Begawan Mantrika lamun garwa kelawan putri ing Ngamarta ya kuwi Yayi Wara Drupadi Yayi gandeng pun Kakang kuwi ora seneng nyumurupi marang kesengsaraning wong liya pun Kakang ora seneng nyumurupi kesusahaning wong liya uripe Puntadewa wis tak darmakake kanggo kabagyaning wong liya mula yen to aku ora maringake marang garwaku sayekti aku kang dadi pancatan kesusahaning Begawan Mantrika aku ingin dadi tuk sumbering kesangsaraning uriping Begawan Mantrika mongko Mantrika kuwi wujuding Brahmana yen to nganti Puntadewa bisa gawe kabagyaning sawijining Brahmana tartemtu bakal diapura saking keluputaning Puntadewa mula Yayi gandeng si adi kuwi garwa si adi kuwi pawestri si adi kuwi bojo tumraping Puntadewa sing jeneng garwa kuwi tansah nindakake dawuhing guru laki ora nate badal marang dawuhing guru laki mula kang sangka kuwi Yayi manuta lawan pun Kakang dina samengko si adi bakal ndak paringake marang Begawan Mantrika ilangno katresnanmu lawan Puntadewa nanging wiwitana nggone nandur rasa tresni Wara Drupadi sinuwun sesembahan kula pengayoman kula wonten ing Madyapada Praptendra Gustining manah namung badhe tansah ngendikani dhateng dawuh pangandika Paduka nyatanipun kula mukti mawi bawa wonten negari Ngamarta menika Paduka ingkang paring panggesangan dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wantun andhuwa dhateng kepareng Paduka Sang Nata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma namung mugi kepareng amriti priksa dhateng manahipun ingkang rayi sinuwun kula menika sampun boten kirang-kirang genipun ladi dhateng Paduka Sang Nata ing pangajab saged pikantuk pangalembana saha saged tansah ngrembakakaken raos tresna ingkang tumanjem wonten ing penggalih Paduka ewadene sakmangke wonten dawuh ingkang kados mekaten persasat kadi bineset manahipun ingkang rayipun Wara Drupadi inggih senadyan upami mangke kula nderek dhateng kersa Paduka nanging kados pundi anggene kula badhe nglampahi nyatanipun kula mboten katabetan raos tresna kaliyan pun Begawan Mantrika sinuwun langkung-langkung panjenengan sampun ngantos menggalih bab manahipun Mantrika nanging ugi kedah menggalih dhateng manahipun ingkang rayipun Wara Drupadi menawi ngantos kula pasrah bongkoan dhateng priya sanes ateges jengandika Sang Nata menika wantun nyiksa sarta juwing-juwing dhateng manahipun ingkang garwapun Wara Drupadi
Drupadi. Apa sing mbok kandhake mau pancen bener. Merga ewuhaya kudu nding dalan ingkang tak lakoni. Upama aku awel maringake kowe bakal tetel kanalindranku. Nah yen to aku maringake kowe marang Begawan Mantrika, terus rasa kamanungsan kuwi menyang endi, tanggung jawabku minangka dadi guru lagi kuwi menyang endi. Drupadi, perkara iki aku njaluk ngapura. Bareng tak pitung-pitung kanane Pandhawa lelakone tumpuk mati timbun-timbun merga saka pokal gawene. Kadangku Werdaya kuwi Koko Prabu Ndarawati ingkang linggar saka negara Ndarawati. Kowe ora usah melu-melu Drupadi. Kowe seminggira mampano ana ing taman Kedaton negara Ngawarta. Aku ingkang bakal goleki Koko Prabu Ndarawati. Ingkang Pasitorum kasiring samirana mrih sekar kadung ngas kandanya nya jagat pangestu para wayah betul jagat nyun mawonten Bu Penban persasat kadidel mampeng wanci peteng kepapak obor sastra biar padang raos sing manahipun ingkang putra pun Dewa Sekti anggen kula ngrantu dhateng rawuh paduka Penemban wonten garing pulung kedah kencana mriki. Bu Penemban kados pundi awartosipun anggen paduka sampun kepareng semagah anggen paduka badhe amboyong dateng memani ing jantung kula inggih menika pun Dewi Wara Drupadi anak Prabu iki wonten timbalan jebul tinemune jumbuh kelawan pekabaran ingkang wis ndak tampa yen to Ratu Ngamarta kuwi ratu ingkang pancen duwe penggalih sabar ngungkuli sak pepadane duwe penggalih ingkang ikhlas ora kaya salama ing titah semantah persasat dewa ingkang ejawantah ketitik mitututu jaring para kawula padha nyebutake aja to kok wujud bondo donya nadyan yen perlu sugenge nata Ngamarta disuwun dening liyan waton kuwi dadi kabagyaning wong liya mesti bakal diparingake lah kok jebul pawarta mau ora mung kandhek tekan pekabaran nanging kababar dadi kasunyatan dasaripun menapa paduka Penemban paring dawuh mekaten ya merga nalika semana aku matur yen to kepengin ngayunake marang Dewi Wara Drupadi sinuwun Prabu Ngamarta pasuryane ora katon kaget sinuwun Ngamarta pasuryane ora katon nggone duwe penggalih kang ora prayoga marang wong atuwamu aku Wantrika tumuli paring dawuh cetha yen to Wara Drupadi garwane bakal pinaringake marang pun bapa menapa menika saestu Penemban gendhoka ingkang dak asta iki isine Wara Drupadi bakal ndak aturake marang anak Prabu Dewa Sekti ingkang wis pranyata sarta duwe kepinginan nyeti marang putri Ngamarta ya kuwi Wara Drupadi ya mung aja gelo rasamu lunggil sabab Wara Drupadi ki ora kaya ingkang mbok gambarake wujuding kenya
remaja putri dudu nanging kuwi garwa ing Ngamarta. Mula aja nganti gelo rasamu yen to iki ingkang bakal njajari lenggah ning negara ing kula gedhah kencana kuwi wujuding putri ingkang wis nate winengku dening kakung nggih anak Prabu. Nalendra Marta tama manggih kurda manggih kurda kota kaping irika sang pinarwasa. Oh dalah ya jagat dewa bathara jagat pangestu kula. Waduh Penemban nyata Maduka menika tiyang sepuh kula saestu kula pantes Maduka menika kula papanaken wonten pepanggungan tumunten kula sembah kaping 1000 tandha bektinipun ingkang putra dhateng Paduka Bapa Penemban netepi tetembungan anak olah Bapa kepradah. Paduka sampun sagamboyong dhateng pun Mara Drupadi wonten ngajenganipun ingkang putra pun Dewa Sekti. Tumuli samangke kula nyadong tiwalanipun Paduka Bapa Penemban. Wantrika kados pundi amrih? Samangke kula kasembatan amengku garwa inggih menika pun Mara Drupadi Penemban. Anak Prabu gandeng Mara Drupadi mapan ning jroning Gendhaka, apa ora luwih prayoga lamun Gendhaka iki dibuka luwih dhisik? Menawi tetelo mekaten dawuh Paduka Penemban, kula namung sendika ndederek. Ayo, nggih, sira ingkang bakal mengku Mara Drupadi. Mara Gendhaka iki bukaan luwih dhisik. Nok-nok ngestaken dawuh Paduka Penemban wantrika. Mitra saka pamrayogaku Mara Gage sira kula ingkang buka wujuding Gendhaka. Merga sira anakku ingkang bakal mengku Mara Drupadi. Nyuwun berkah pangestu Paduka Penemban. Gendhaka badhe kula bikak. Tumunten samangke menawi lebetipun wonten Mara Drupadi badhe kula pondhong anjing telenging daton sakarepmu ngen sakarepmu padha wasana astaning anakku Dewa Sekti nggih. Menapa Ngamarta menika sampun wonten las? Lho. Kok jengandhi anak Prabu maring dawuh mengkono. Ing atasipun namung Gendhaka. Wujud saking tembaga kados mekaten lha kok dipun bikak mboten kenging Penemban. Lho. Apa sira anak Prabu ora keduga buka tutuping Gendhaka? Nyatanipun sampun kula ketok karo sang kula. Sampun mboten kirang-kirang yen kula ngetok karo sang parandene. Tutuping Gendhaka menika ebah kemawon mboten. Dalah kok mejanani timen. Ing atase tutup Gendhaka ming kaya ngono lah kok ora iso dibuka. Menapa Penemban badhe nyobi buka? Nggih. Yen mancen dadi lilahing anak Prabu Dewa Sekti para coba nganggo kekuatan batinku. Gendhaka iki bakal tak buka. Kula semanggaken Paduka Bapa Penemban. Wantrika. Iya nggih. Ya dadi ora kuat buka tutuping Gendhaka. Lah dalah. Nun sewu, menika isinipun Mara Drupadi saestu napa mboten Penemban? Nek upama goroh aku ya goroh wong Ngamarta. Kok sajak mejanani timen Sujana ora sing manahipun ingkang putra pun Dewa Sekti. Pate Talika Basa wonten timbalan. Apa kowe bakal njajal buka tutuping Gendhaka? Kosek. Selagine anak Prabu wae ora kuat, aku ya ora kuat apa meneh mung Pate Talika Basa. Ning kejaba saka kuwi aku nduweni penemu nggih. Kemanggipun kados pundi? Gandeng Gendhaka iki asale saka negara Ngamarta. Mongko jarene wong akeh nyebutake yen to wong Ngamarta kuwi punjer-punjere wong sekti, wong digdaya. Mesti Gendhaka iki wis dinahi mantram sakti, dinahi Aji Jaya Kawijayan supaya ora iso dibuka selama ing titah. Mula miturut pamrayoganipun Bapa dina samengko anak Prabu tusan lawan Pate Talika Basa
kon golek wong digdaya, kon golek wong sekti, kon golek wong ampuh ana ing tlatah Jawa. Yen wis entuk mbuh Brahmana, mbuh Nalendra, mbuh Satriya, diboyong marang negara ing Pulung Kedah Kencana kene supaya mbuka tutuping gendhoga iki tak kira kelakon dibuka nggih Dewa Sekti. Mangjat kurda sroma panggah wagut gati nyomawuh kyat ira wang ate wonten timbalan ora susah dadak mindho apa kan dadi pengendikaning bapa menika iya mesine kowe wis mireng lho sampun mangertos yen to pancen wis ngerti mara gage budal aja pati-pati bali marang negara ing Pulau Kedah Kencana lamun sira ora nggawa wujuding pawongan iki keduga mbuka tutuping gendhoga piye ana pawongan pancen ingkang wis didaya Sura Sekti kalintang jayaning perang lho wis tak kendhang Kajempatipun ing abdipun Paltalika basa benjang rapa ora ketang sambung bara cara nitah mangkat dina iki nun nyun pamit madhal pasiran sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Cantrik mayangga seta ora ana cantrik sarta mangli jejanggan ing ndak caketake sowan ana ngarsaning ingsun ya kuwi Begawan Patmana Murti kejaba mung cantrik mayangga seta tanana kemung kejaba bakal ndak kanthi ngrembug babakan pertapan kene ya kuwi pertapan Nargopeni kene cantrik menawi paduka ndangu bab tata rakiting pertapan Premban gandeng kula ingkang dipun sepohaken minangka dados kami tuaning cantrik sedaya mboten badhe anguci wani Premban sedaya tansah para cantrik manguli jejangkan ingkang samya suwita ngersanipun Sang Begawan Patmana Murti wekasan pertapan Nargopeni ingkang sekawit sepa sepi sepen sakmangke sampun nglangkungi kadudene wujuding negari ingkang pranyata ndrebala sangganing para kawula wonten ing pertapan Nargopeni mriki Premban. Syukur cantrik yen pancen kaya mengkono tegese nggonku tetulung marang sak pepadaning urip nggonku nglakoni tapa ngrame ya kuwi paring payung wong kudanan paring sandang wong kawudan paring buka wong kaluwen satemah bisa warata ana ing desa ngadesa sakiwa tengening pertapan kene kanthi mangkono bakal saya akeh cantrik ing mengkono uga bakal saya ana pigunane ngelmuning Begawan Patmana Murti cantrik miyatraning kalanggang agrar pandan moncar tinoner kakonan surem sorot tan badan kasor lan pacaring purnameng gegono dasari mangsa katiga ucap kata itu nalika semanten dereng paring sami imbal wacana kasaru sinten ing nganglang dirgantara nenggih patih talika basa saking negari ing Pulau Kedah Kencana ingkang ngangulari tiyang ingkang sekti mandraguna supados saged ambuka tutuping gendhoga kalaning jagat gawaning para dewa dupi nglangkungi sakinggiling pertapan Nargopeni kaya ana daya ing tumanduk angganing patih talika basa satemah dawa plakapi terus sak ngajenging Sang Begawan Patmana Murti kagat kadra wekasan Sang patih talika basa ora nyono bareng aku ngkuli wujuding pertapan ingkang akeh para cantrik manguli jejanggan ing padha gelar suwiting sang wiku debya la kok kaya ana daya ingkang kawasa nibakake aku saka ing dirgantara Premban sampeyan sapa menawi ndika tanglet kaliyan kula nyuwun priksa kula menika pun Begawan Patmana Murti wondene pertapan mriki ing winastan pertapan Nargopeni panjenengan sinten
ditepungake wayaku patih negaring Pulau Kedah Kencana. Rekyana patih talika basa. Rekyana patih talika basa. Ya, pancen mengkono. Wonten menapa dene paduka kekalangan ngungkuli sakinggiling pertapan? Mboten nama kula pasang malat, mboten nama kula pasang mantra. Nanging kula nuwun sewu, inggih krana dayanipun pertapan kawasa ndawahaken Rekyana patih wonten ing pertapan Nargapeni mriki. Mbak. Jroning aku tiba iki mau sayekti malah katon padhang paningalku. Liripun paduka maring dawuh mekaten, Sabab nggonku kekalangan ana ing tanah Jawa iki diutus dening Ratu Gustiku Prabu Dewa Sekti. Yen to dina samangka aku ki nen golek pawongan ingkang dibya Surasekti sarta pilih tanding boboting yuda. Gandeng sampeyan Penembahan Patmonamurti. Pertapanmu wae kawasa ngrubuhake kalawan patih talika basa. Apa meneh yen to Santaka Begawan Patmonamurti ku mesti pandhita ingkang pilih tanding boboting yuda sarta kasinungan kasekten ingkang linuwih. Mula Penembahan dina samengko aku nyuwun tulung lan sampeyan Penembahan. Ayo kersa tak boyong marang negara ing Pulau Kedah Kencana. Tulungono Ratu Gustiku Prabu Dewa Sekti. gunjang ganjing langit kelap-kelapaton. Lirkin sanging risang mawe gandrung. Nuwun pangapunten Gusti Patih. Kula tasih kathah pakaryan, janjanipun kula boten kepengin sanget damel cuwa penggalipun Gusti Patih. Namung gandeng pakaryan kula menika kula nuwun sewu kedah saged ngrangkani cantrik ingkang semanten kathahipun. Panjenengan kula aturi kondur wonten negaring Pulau Kedah Kencana, nanging kula boten saged nderek kanjengandika Gusti Patih. Namung kula kanteni cantrik kula ingkang nomor setunggal ingkang caket kaliyan kula inggih menika cantrik Mayangga Seta. Cantrik Mayangga Seta inggih kasinggihan mekaten. Apa kira-kira cantrik Mayangga Seta iku bisa mbuka tutuping gendhaga? Kula nyuwun pangapunten. Cantrik Mayangga Seta menika meh kemawon sak traju sak bobot kekiyatanipun kaliyan kula. Mila sampun ngantos kuwatos menawi ngantos mangke Mayangga Seta cantrik kula mboten saged ambuka tutuping gendhaga. Malah kula ingkang badhe paring pidana dhateng cantrik Mayangga Seta Gusti Patih yata laruta saking kutha yen namutusa Sang Sri cantrik wonten dawuh Penembahan melu Gusti Patih sowan marang negaring Pulau Kedah Kencana. Tulungono Prabu Dewa Sekti supaya isa mbuka tutuping gendhaga. Menawi tatela mekaten kula namung kantun nderek monggo Gusti Patih. Janji kowe ora isa mbuka tutuping gendhaga. Siji gawe wiranging ya kuwi pepundhenmu Begawan Patmonamurti. Loro kowe bakal gawe wiranging patih talika basa. Aku bakal matrapi panggoman kelawan kowe. Monggo mangke dipun presani langkung rumiyin Gusti Patih. Ya. Kuta Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Waryayang bojleng-bojleng iblis lanat padha jek-jekan suwe nggonku goleki lawan dulurku tuwa dinemune boyong ramyang lakuku rawuh kleblat bareng tekan papan iki papan kapertapan. Penembahan kowe sapa? Ila dalah. Lah kok ora kanthi nyono-nyono ketekan wujuding raseksa. Yen kowe takon nglawan aku ngreksa pertapan Nargapeni aranku Begawan Patmonamurti. Patmonamurti. Ya, dasar kepara nyata. Sampeyan Yaksendra sapa aranmu? Aku buta lihang kabur kanginan mendung kebaratan ing ngendi tiba dunungku aranku Dewa Amral. Kowe Dewa Amral dasar kepara nyata. Wigatine apa teka prapta ning pertapan kene? Goleki dulurku tuwa. Dulurmu tuwa sapa? Nalindring Ndarawati Prabu Kresna.
ingkang singlar kelawan kewajibane ingkang ninggal kelawan kewajibane aku ora nrimakake kowe ngerti apa ora Penemban Wala sinuwun yen sampeyan nakon karo aku kleru mergo aku ora weruh menyang endi kadangmu tuwa Prabu Kresna yen kowe ora ngerti kaya aja madeg sawijining brahmana pendhita kuwi awas-awas kitheng esti lha kok dadi malah kowe ora weruh kahanane kadangku tuwa yen ngono serban karo ketumu kuwi ming lelamisan kowe pandhita pulasan kowe pendhita ndok bosok jabamu putih nanging jeromu mambu wose gelem ngaku apa ora aku ora ngerti ora gelem ngaku obrak-abrik kaya Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana kowe latala pamer jebul kowe pendhita ingkang pinter pendhita ingkang sekti ketitik kowe bisa ngembari karo aku apa sing iso gedhe iki mung kowe aku ya iso gedhe iso wujud yaksa mbok tutuake ora kadangku tuwa ora bakal tak wenehi ngerti ora mbok tutuake aja takon dosa lah dalah kegulung ku andamu lakon tak kerek jangkamu Bala Pandhawa mbya gumulung mangung siring sata Kurawa Gagang Semar kula juring padha ngrantu lawan rawuh Koko Prabu Ndarawati sawetara ninggal projeng Dwaraka nggih bareng aku kelawan Kakang Mas Werkudara metu saka tapel wates negara ing Amarta Gagang Semar kahanane kok panase ora jamak kula wis sumru apa Pak sumru sumo suladak sisan Petrus sing gedhe pangapuramu ha jenenge wong tuwa iki untune ra ono iki nang nggo madal angel ra jamak niki kok beda karo adat saben to lho mangriyen sampeyan ngendika sumuke ora jamak niki wau lah kok niki sinten sing ngendi ora saya lindu kok lundi heeh engko gawe lindu kok ajeg kaya ngene iki suwene ra jamak iki kudu lindu den niki enten apa kok kaya beda karo adat sabene Jambro wonten dawuh Dilyana ana inggih mestaken dawuh Kang nggih nyoba ndayuda yaksa kekalih padha gedene padha galake padha sentosane nalika semanten datan prayitna lumaraping jemparing saking Sang Arjuna nratas angganing yaksa kekalih wentes jatining wujud nata ngamarta miwah nata Ndarawati ayo
Koko Prabu. Estunipun kula sampun mangertos bilih ingkang mimba Brahmana menika kala wau paduka Kanjeng Koko Prabu. Semanten ugi kula ugi sampun mangertos Yayi bilih ingkang dados yaksa menika paduka Yayi Prabu. Krana awrat-awratipun ngupadi dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu. Sampun ngantos tilar dhateng kewajiban momong dhateng sangya para Pandhawa minangka pujangganing para Pandhawa. Yayi, kula nuwun pamunten. Estunipun kula boten supe. Namun nindakaken wajib ingkang sampun dipun dawuhaken dening Jawata supados samangke kula dados lantaran tumedhaking wahyu. Lantaran tumedhaking wahyu kados pundi Koko Prabu? Jawata badhe madhedaken kanugrahan. Ing winastan wahyu Pancapurba. Monggo saknyatanipun samangke sampun wonten jalaranipun awit cantrik kula sampun binoyong dening satunggiling nayaka ing jatosipun wahyu menika cumandhak wonten papan dunungipun nayaka menika kala wau. Sing mbok arepake nayaka piye? Kresna kakangku. Kosek Werkudara. Sakumuringipun Kakang mau apa ana ngamarta nara lakon? Ya. Ana pendhita tuwa sing nglamar karo Drupadi. Tumuli dadi panca bakah ning pendhitane ampuh sing duwe pangreka daya Sedewa. Tumuli anakku Gatotkaca dipapanake ning Gendhoga diwenehake marang Brahmana mau. Wah, tumuli Brahmana mau bali marang negarane. Kosek iki mau aku ketekan patih, arane patih Talika Basa. Ngandhakake ana Nalendra ingkang ora kuat mbuka tutuping Gendhoga. Yen ngono apa pancen ana sambung rapete karo Gendhoga sing diwenehake Sedewa marang pendhita mau. Mbok menawa ngono Yayi. Wah, yen pancen kaya mangkono ora usah dadak bingung. Ayo, padha dienteni nang negara Ngamarta. Ngenteni anakmu Pringgondani. Kepiye munggo kanane sarta kaya ngapa ngaturi anakmu Pringgondani? Wah, iya. Redo mangawur rawur wurahan tengarane ngajurit gong maguru gongso Patih Talika Basa wonten timbalan sing wis entuk pawongan ingkang bakal lan mbok anggep kuat mbuka tutup menika abdinipun Sang Tapa Begawan Padmanamurti namipun Cantrik Mayangga Seta ingkang sagah buka tutuping Gendhoga malah upatanipun cantrik menika sampun sumpah prasetya menawi piyambakipun boten saged buka tutuping Gendhoga ami lalu kapidana pejah wonten negaring kula gedhaken cono mriki piyambakipun boten badhe selak kaya ngapa kon buka tutuping Gendhoga iki Cantrik Mayangga Seta kuwi Talika Basa Mayangga Seta inggih kasinggihan sinuwun mengwujudmu cantrik kowe mung cantrik ing pendhita gunung apa kira-kira pisang mawe gandrung sigra buka tutuping Gendhoga nalika semanten Cantrik Mayang kuwawa buka tutuping Gendhoga mila sigra matek aji mangundri nalika semanten ing wonten salebeting Gendhoga nenggih Raden Gatotkaca ing matek aji Narantaka satemah jebluk punang Gendhoga ngengi kuwandaning Cantrik Mayangga Seta babar nenggih pandhita ing kundalini Begawan Anoman Raden Gatotkaca sigra ngeblasake negari ing kula gedhaken cana kagyat nata Prabu Dewa Sekti. Jajaran Sukertaning Bawana. Bapak Penemban. Ana dawuh apa nggih? Drupadi
Ndrawati kok malih brengosen ngeten niku pripun? Adalah sajaipun tiyang Ngamarta sampun ngapusi dhateng kula. Dipun bojong sinuwun pola adalah nantang karo Prabu Dewa Sekti. Gatotkaca wonten ing barat Sumangka badhe muju atur kalian Paman Setiwa. tiba padha wae. Matur marang panjenengan ingsun. Sawet kula dipun dawuh gundhel tutuping gendhoga. Namung wonten tiyang ingkang saged buka tutuping gendhoga wekasan kula kadenangan dening Prabu Dewa Sekti. Sing iso mbuka tutuping gendhoga wong atuamu ning mburimu. Sinten? Kakang Anoman. Lho, Siwa Mayangga Seta. Inggih nggih kula nyuwun pamunten. Awit kula dipun dawuh dening Sinuwun Prabu Indrawati. Wis ora usah padha dinya-dinya. Saiki yen ngono Prabu Dewa Sekti ngoyak karo kowe. Kasinggihan mekaten. Tara apa? Ora ana ingkang wani kawan Prabu Dewa Sekti. Karemu. Kyai Prabu Darmaji ken mapake Nalendring Pulau Gedha Kencana. Wah, ya. Apa iki ngaran Prabu Darma Kusuma? Kasinggihan sinuwun kula ing namipun Puntadewa. Kowe nyata ratu ingkang singlar sarta ora netepi marang kuncaraning asmamu. Liripun Maduka kedhawaring dawuh mekaten. Lah iya. Kuncaraning asmaning Prabu Puntadewa kebaki jagat, ratu ingkang lila legawa lahir batin. Aja kok bondo donya negara yen perlu nyawamu dijaluk karo wong liya wae mbok wenehake. Nanging apa to sababe? Aku pengen mengku garwa kelawan garwamu. Lah kok ana wong kang apes-apes jarine garwamu direpokake ning gendhoga bare tak buka tutuping gendhoga kok dudu wujuding wong wadon. Nanging wujuding priya ingkang tumuli geblas lunga saka Pulau Gedha Kencana. Sinuwun sepinten kalpatan kula diagung pangaksami. Dene menawi paduka Gusti kula ingkang sinuwun kagol kagelaning penggalih. Sakmangke kula ingkang mapakaken dhateng paduka sinuwun estining manah namung badhe nyaosaken inggih menika pun Wara Drupadi. Gandeng sakmangke paduka sampun rawuh wonten negari Ngamarta, monggo sinuwun kula aturi maringaken. Kowe ora usah apus-apus. Kowe aja ngapusi, mboten sinuwun. Lair batos kula badhe ngiklasaken Wara Drupadi minangka garwa dening Prabu Dewa Sekti. Namung semantena gandeng paduka sinuwun ingkang sampun nampi menapa panyuwunan pangapuntenipun ingkang abdipun Puntadewa. Anggen kula kepengin ngrepa nyuwun genging samudra pangaksami paduka sampun paring pangapunten. Nyata paduka ugi setunggiling nalendra ingkang berbudi bawa leksana mila pantes menawi nampi sembahipun nata ing Ngamarta Prabu Puntadewa babar saking wujud Sang Hyang Bathara Guru Bathara Tradaya Sang Hyang Bathara Indra. Wah, mati aku. Wah. Oh, mati aku. Kulon teka paduka ingkang mimba Nalendra. Iya, Darma Kusuma. Ndak rewangi ulun mimba wujuding Nalendra. Kepengin garwa kelawan garwamu ya kuwi Wara Drupadi pancen wis dadi niating Sang Hyang Manikmaya. Nggone dadi pancatan ulun ketemu kelan para Pandhawa sabab ulun bakal tumedhakake kanugrahan
ing ngaran Wahyu Pancapurba. Panca wilangan 5 Purba wis ngarani Yakti Pandhawa ing wis minangka dadi utusaning adil Nerdya murba jagat saisine supaya ilang sukertaning jagat wong kang watak angkara murka lan budi candala. Satemah jagat tukul ya kuwi tukulan ingkang ngawuh katentreman lan karukunan ya sabab saka para Pandhawa nggih tampan. Ngaturaken panuwun ing tanpa pepindhan pukulun dene Paduka sampun paring kanugrahan tumraping para Pandhawa Puntadewa. Muga-muga Pandhawa tansah kuwat nglakoni pacoban ing lumaku ning jagat raya. Sayekti Pandhawa pinilih dening para Jawata besok kudu bisa mbrasta angkara murka ingkang mapan ing jagat raya. Sarana kinayoman Ratu Ndarawati satemah jagat kababar donya anyar ing kebak katentreman karukunan kabagyan lan tansah sumanding siji lan sijine ora ana rasa memungsuhan Puntadewa.